Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo dongaaken sing gelem jawab salame kulo. Muga-muga cepet lunga kaji. Tur tak dongaaken maning, muga-muga rezekine kathah sing barokah. Kenanggo tuku gunung, karangan lan sawah. Kenanggo tuku pit montor lan mobil sing mewah. Kula tak salam alih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasepu wislah. Alhamdulillahi haqqo hamdih alladhi ja'alana hajjahuma hajjan mabruro wa sya'yahuma sya'yan maskuro wa dhanbahuma dhanban maghfuro wa amalahuma amalan solihan maqbula. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, i'lamu anna Allah ta'ala qala fi kitabihil karim wa huwa astaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkatan mubarakah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama julusu sa'atin li talabil ilmi khairun min salati alfi raqatin tatawungan. Wa bi qaulillahi wa rasulihi yahtadil muhtadun wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Amma ba'd. Ngaturaken sugeng dalu lan ngaturaken sugeng rawuh lan ugi ngaturaken sugeng lenggah utaminipun kagem piyayagung dalah para alim, para kiai soho ibu nyai ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi robbi ingkang tansah kita dereaken wonten ing ngarsanipun sepuh aji sepuh ingkang lubereng kabruh pono ing pamawas labdo ing pitutur utaminipun kagem panjenenganipun Al Mursyidul Kamil panjenenganipun Agus Mubarok ingkang tansah kita cadung-cadung barokah ilmunipun ingkang tansah kawula dereaken wonten ing ngarsanipun Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Ahmad Zaini ingkang tansah kawula hormati lan kawula mulyakaken. Wonten ing ngarsanipun Akhinal Karim panjenenganipun Bapak Haji Imam Munahir niki batir mblejut pak niki pak Imam Munahir mbiyen kali kula. Batir mblejut batire pada trawe jagongan naring emper toko gini kok pak Kiai Haji Imam Munahir. Alhamdulillah niki sampun dadi kiai niki. Mboten supaya kemalih wonten ing ngarsanipun Ahinal Karim Bapak Kiai
Agus Wagapuri ingkang tansah kawula hormati. Wonten ing ngarsanipun Al Mukarrom Bapak Kiai Mujahid ingkang tansah kawula hormati. Boten supaya mulai agi wonten ing ngarsanipun Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Mukhlasin saking kathahipun kiai nganti kula kelalen bang niki. Sedaya ingkang kula mulyakaken boten supaya ki malih kagem ahinal karim malih Bapak Kiai Haji Mutasir ingkang tansah kawula hormati ugi. Ugi boten supaya malih wonten ing ngarsanipun pangembating praja ingkang ngasta dhateng Pusreng Adil Bapak Kepala Desa Bapak Rasimun ana sing apa ya matur Lurah Kumis Yana. Niki Pak Rasimun niki. Nggih kula mandan apal areng lurah Lurah Cipari Pak Karsidi. Lurah areng Gedondongan Pak Mutakin. Mandan apal kula lurah-lurah mandan apal niki. Akhir apal ku sita negara Bu. Wis pensiun. Ugi mboten supaya malih kagem Bapak Kadus rawuh nggih Pak Kadus nggih. Alhamdulillah niki rawuh. Ugi wonten ing ngarsanipun Bapak RW baik RT baik RT Wetan, RT Kidul, RT Kulon, RT dening kompak temen ya. Jaman sih kan wis ora ana teler, Pak. Teler tuli wong sing kenal sabu-sabu, pil koplo, pil gedek, ciu, cimen, apek, whisky, topi miring, topi yana, kuwi. Ya apal wong cokan ngrungokna. Iya. Ya ora lung kiyai kon melu teler kepriwe iki lho ngawur lho. Sembarangan banget berarti kiyai ngrek kuwi. Saking apal yang ngurung kena tadi. Nek nakane ya wis ora ana nambok wong teler. Ana ya ana tapi ya nang Jakarta sebelah kulon kan atuh Bang. Umpamane ana nakane ya ora akeh lah wis lah umpamane ana tapi ya insyaallah wis ora ana. Oke, mboten supaya malih kagem Ibu Haryanti. Oh iya nang mburi ana tulisannya ya. Buatan supaya kemalih wonten ing ngarsanipun calon haji inggih menika Bu Haryati. Bu Haryati kalian Bapak Munzilin. Sedaya insyaallah kita dongaken sak menten katae. Angger jetung ana wong 1000 kaya niki ya. Ana wong 1000. Muga-muga niki dongane wong sewu niki barokah terutama kagem Bu Haryanti kalian Bapak Munzilin. Muga-muga dipun paringono sing gampang sing kepenak sing selamat waras. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Biasane nger orang nginum degan seret banget ilang kedegane kok ya. Oke, mboten supaya malih kagem segenap rombongan niki saking Kedungreja. Malah kebetulan niki wadone cantik-cantik banget, ayu-ayu banget ya makane. Nomor kaping kalipun jaya kawijayanipun Allah mugi katur wonten ing ngarsanipun mustikaning Jawata kekasih Gusti Kang Maha Kuwasa. Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita sedaya tansah mawantu-wantu ngajeng-ajeng sangat luperan barokah syafaatipun kanthi mundi ing panyuwun mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk syafaatul uzma min hadza sa'ah ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal. Para bapak saha para ibu tamu undangan ingkang kula mulyakaken angka kaping 3-nipun kawula supados matur sing kaitane karo wong mangkat kaji. Jane kula niki kula kaji niki taun 2003 Pak.
rongewu telu kulo mangkat malih rongewu papat. Jadi angger kon ngapalaken masalah melakune wong haji kayane ya wis mandan lawas kelalen kayane panggih kelalen kulo. Mila mekaten kulo pesen niki terutama niki sing pada tunggal guru, moga-moga mangke aja ngeridu sing tunggal ngilmu yo ojo ganggu, sing tunggal hadis aja ceriwis, sing tunggal kitab aja kemelak. Sedaya mawon iki demi li ikhlai kalimatillah, demi kangge ngluhuraken agamanipun Gusti Gusti Allah. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken, kanthing niki jame pun jam 10 punjul kula nareni terutama maring ibu nek Bu. Bu. Ora semangat ya, Bu. Ngajine dugi jam pinten mangke? Jam 3 ya rika sing karo ngopi nyo sing ora ngopi. Aduhan. Mila mekaten kangge pambuka mangga kita buka riyin nggih. Gandeng wektune niki wis bengi, biasane ngantuk. Kula tekrengang-rengang dhisik. Sang saya dalu araras ambyor lintang kumedhap titis nyo tengah wengi lumrang gandaneng pus pito. Karengganeng pujoniro om sekar gadong gandanya wawerara serenaneng driya telung atus pak niki engko gari milang suluke ping pira kaya para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken dados kaitane pengaosan ing dalu menika inggih menika walimatu safar lil haji. Maksudnya niku wonten dawuh wonten ing Al-Qur'an walillahi 'alan nasi hajjul baiti manistata'a ilaihi sabila. Dadi wong mangkat kaji niku terutama niki Bu Haryanti Haryati kalian Bapak Munjirin niki wonten dawuh dadi wong mangkat kaji niki dasare nomor siji kudune wong sing wis mampu. Wong sing wis dadi mampu niku dibagi dadi telu, Pak. Dadi ana wong niki mampu awake najan ora duwe apa-apa, ora duwe duit, ora duwe sawah, ora duwe banda apa-apa, tapi awake niki mampu sehat, niki wajib, Pak. Niki wajib, tapi menurut Imam Maliki. Jadi anggar menurut Imam Maliki niki anggar anak wong najan ora sugih, najan kere, najan ora duwe apa-apa, tapi awake sehat, waras, bedigas, niki kewajiban haji. Munggu Imam Maliki. Niki rata-rata wong sing badhe lunga kaji sing mukur sehat awake niki wong sing parek-parek Mekah, Pak. Kaya to Bangladesh, Zarwal, terus Hafair, mandan apal kula teng mriku. Hafair, terus Yaman niki termasuk parek.
Dadi wong mangkat kajine wong-wong sing sekitar Masjidil Haram niku mboten ngenteni sugih bandane, ora ngenteni sugih duwite, ning waras awake. Niki menurut Imam Maliki wong niku kewajiban haji. Paham Pak nggih? Niku pun sewu nek kula ngaji ampun ditinggal ngantuk riyen soalnya napa? Konten sing kula nate ngaji niki kados niki dadi kula ngaturaken ngajine wong ngantuk niku. Dadi wong ngaji niku kon aja ngantuk maksude ngantuk niku kula nate nerangaken segarapun niku hukume halal. Segarapun niku sega urip. Niki hukume halal. Lah wong niku guling ngaji karo ngantuk, lah bareng bali mau pakai mas duki ngaji segawon jere hukume halal. Segawon apa? Asu. Asu jere hukume halal. Sing padahal kula wau matur segawon segarawon niki hukume halal karena ngantuk krungune segawon. Lah niki mulane aja ngantuk ngaji. Niki setunggal. Dadi nomor kaping kaliyan wong mangkat kaji niki mampu. Siji mampu awake tok lah sing nomor loro mampu. Duwite mampu. Ragate mampu, segala-galane mampu. Najan tengriku awake ora mampu. Najan awake niki ora sehat. Tapi dunyane akeh. Niki kewajiban haji. Masuk napa mboten Bu niki ngaji? Masuk mboten Pak? Masuk. Masuk. Lah ana wong niki mriyang bae tapi sawayan mbak duwite akeh. Niki tetep kewajiban mungguhe Imam Syafi'i. Dadi mungguhe Imam Syafi'i najan tengriku dunyane akeh wong embriyang bae niki tetep kewajiban mangkat haji. Lah haji sing kena dibadalaken, haji sing kena diwakilaken niki mung ana loro Pak. Dadi siji dibadalaken diwakilaken, siji wong wis mati. Wong wis mati niki kangen dibadal dibadalaken. Sing nomor loro ana wong sugih blarah-blarah dunyane akeh ora patut. Ning awake mriyang bae nganti tengriku kenang setruk berpuluh-puluhan tahun. Layur jabur uhu. Ibarat niku wis apa istilahnya ya, wis ora diarep-arepke wong waras. Lah wong sing sugih kados niku wis kenang setruk banget lawase niki kenging dipun badalaken. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken, sing nomor telune niku sing mampu wajib haji niku siji sehat awake, loro sehat dunyane, sekabehane niki juga kewajiban tapi mungguhe Imam Abu Hanifah. Mungguhe Imam Abu Hanifah. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken, gandeng niki temane tema haji, maka niki Bu Sinden, anggar kula ngomong kepenak Bu Sinden. Nah, niki Mbak niki dinyanyekaken anu Indah Haji. Men kompak kait karo apa ya tempatnya. Indah Haji wa Umrati. Ayo. Ya anggar ora bisa medun kiye. Pokoke. Ayo, bisa ora? Ayo, bareng ya. Inna kok anune kari kok. Inna haji wa umrati ru'yati radhatal maqam. Inna haji wa umrati ru'yati radhatal maqam. Hum jilanu muqlati wa fihim yahsulu tamam.
hum jilanu muqlati wa fil yasulut tamam. Ayo bareng inna had ati mutu yeah. Mayai mbok ulang pun matur mlebu YouTube piye. Wis bisane apa Dik? Nggo liru ki ya bisane apa? Eh? Nggo liru ki ya bisane apa? Ya wis. Good. Aja mandek nang dalan. Inna haji wa umrati ru'yati raudhatal maqam. Inna haji wa umrati ru'yati raudhatal maqam. Kula wingi ngaji di sukuh gamelan bareng kula takoni sindene malah ora apa lagune. Nah, payah. Soalnya apa urung disetel dhisik. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken. Wau Kanjeng Nabi sampun dawuh dingin dewakan dening Kanjeng Nabi julu susaatin litolabil ilmi khairun min sholati alfiroh ngatin tatolungan. Jadi jagung sejam bu jenengan lenggah pun jam tengriki kawit jam wolung nggih kawit jam wolung. Kanjeng Nabi ngendikaken julu susaatin lito labil ngilmi khairun min sholati alfirok ngatin tatawungan. Jadi jagung sejam mawon niki tujuannya kok kepengin ngrungokaken pengajian niki esih apik dibanding sembahyang saibu rekangat sholat sunat. Mpun naten apa dereng pak sembahyang sunat saibu rekangat
ibune sampun dereng, Bu. Dereng, kula mawon dereng. Dereng. Apa maning nganti sembahyang sunat sewu rekangat? Wong traweh mawon traweh kan 20 rekangat, 23 karo witire. Angger golek mangan kolek wargen manggone nang pinggir lawang. Angger arep sujud kan arep mutah. Mutah. Apa maning sewu rekangat? Taluli kurekat mau nangger kewargen niki jan angger digawa sujud jan kolak arep metu. Biasane niki sing sregep banget ngaji niki wong wadon. Tang pundi-pundi, tapi alhamdulillah niki karena jenengan ki seneng rapuh mari nggone wong sing arep makat kaji, muga-muga pada ketularan Allahumma amin ya rabbal alamin. Soale ana wong kok kepengin lunga kaji gelem tilik maring wong lunga kaji suwe-suwe gelem angkat kaji. Mereka tilik maring wong mriyang, seneng banget tilik wong mriyang, suwe-suwe mereka gelem mriyang. Mereka tilik maring wong mati, tilik seneng wong mati, suwe-suwe mereka gelem mati. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken. Pancen iki ora siage ngalem maring ibu-ibu. Tenggen kula mawon iku anggere nang muslimatan. Sing sregep banget makat yang wadon. Jumuah siki soal apa klambine akeh banget seragame. Jumuah siki ijo, jumuah ngesuk putih, jumuah ngesuk kembang-kembang, jumuah ngesuk abang, jumuah ngesuk batik. Perkara kuwi anu ngredit nyong anu ora urusan. Mbuh lunas burung ora urusan. Atul Kabah barang. Sing nyatane niki wong wadon niki sregep mangkat maring pengaji, pengajian. Lah niki sekedhik kula ngaturaken sing hubungane karo wong wadon. Dadi anggar wong wadon niki anggar timbangane kok 58 kilo. Niki jan ideal temenan. Onten mboten sing timbangane 58. Onten nggih? Kata, niki jan ideal-ideale wong niki mung timbangane 58. Wong lanang pun anggar timbangane 58 jan wong apik. Awake ora gede banget, ora kecilikan. Sing dikhawatiraken kan wong anggar timbangane 30 kilo. Ana wong kok timbangane 30 kilo niki gizi buruk jenengane, Bu. Anggar wong wadon timbangane 40 kilo niki jenengane kurang gizi. Anggar wong wadon timbangane 50 kilo niki jenengane langsing. Mandan ngerti kula niki langsing. Ya kira-kira 50 kiloan ya. Ya 50 kilo langsing-langsing. Anggar 50 kilo tekan 70 kilo jenengane ideal. 70 maring 70 jenengane bahenol utawa montok. Angger swidak ming 70 jenengane semok. 70 mung 80 niki jenenge gembrit. 80 mung 90 jenengane gembrut, angger 90 mung 100 jenengane gembrot. Mangapunten, Bu, engko darane nyimbir ika. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken bali maning mangaring haji. Pangapunten niki Bu Haryani, Bu Haryati niki mlebete gelombang setunggal napa kali? Setunggal nggih. Setunggal. Dadi anggar gelombang setunggal niki sing dilalui inggih menika Madinah Rumi. Madinah niki luasnya masyaallah. Uambane ora karu-karuan. Jenengan kepengin mangan gorengan urang teng Madinah wonten. Kula naten iki banget kepengine gorengan urang kula munggah ana hotel, ana restoran niki restorane Rano Soekarno Jakarta. Dadi Rano Soekarno niki duwe hotel nang ngarep Madinah. Gorengan apa biyen?
gorengan muntul, gorengan terasi, wow apa biar anak-anak? Apa biar belut ya anak? Soalnya apa? Niku restorane Soekarno, Soekarno wong Indonesia. Lah niki kulo kebetulan, kebetulan kulo nggawa rokok tengariko. Nggawa rokok kulo pas ora doyan udut, kulo bingung gue lihat tuh. Kok ngapa ki rokok nggawa patang slep digawa bali maning ya darane kaji bakhil. Tek wenang batire batire se duwe pirang-pirang. Lah kula niki kan mutan ah Rano Soekarno ini orang Indonesia orang Jakarta. Rokok kae kula gawa teng hotele napa niku Rano Soekarno. Teng mriko kula dol haj. Tek slonjoraken kaya iya tek tutupi sarung baru dislonjoraken tek saut dilebokaken mbok nganti kemenangan. Angger nganti kemenangan mengko diram dirampas. Alhamdulillah niki kula rokok kae kula mboten udut kula tukarakan gorengan muntul nangaring gone restorane Rano Soekarno. Wingi Pak Kaji Mutasyir niki mampir mboten niki teng restorane Rano Soekarno mboten. Mbok gila aja wae. Pak Mukhlasin mampir mboten? Mboten nggih. Niki teng riko mboten mboten kangge gemblawikan, Pak. Saestu mboten kangge gemblawikan babar pisan. Wong kula nate niki wangsul niki kali wong Cipare. Ajeng wangsul niki mlebet ngliwati terowongan. Pak aja kandha bae, Pak mengko anggar kandha mundhak. Keselong, lah keselong ya ora apa-apa. Sing penting nyunggunake kepengin kandha, tuli ora keselong. Dilalahe Pak niki keselong ati tekan ngasar ora ketemu-ketemu. Gara-gara mu ngomong aja kandha bae mbok mengko keselong, keselong ya men ora apa-apa. Keselong temenan, Pak. Lah niki sing matur senesku lah sing matur niki wong Cipari. Lah kon takon-takon ora bisa ngomong bahasa Arab. Ya kebingungan. Wong niku ngliwati terowongan nyong takon, "Haj, aina tariku fi jawfil jabal?" Pak endi dalan sing bolongan anjero gunung endi? Carang kenene. Haza. Lah kula mbalek. Baru mbalek temenan, wah ya kae terowongane dene kenton. Lah niki gunane setitik-setitik bisa ngomong bahasa Arab. Dadi sing payu niki teng Mekah niki ngomong bahasa Arab karo bahasa Inggris. Angger teng riko pinter bahasa Inggris kaya Pak Lukman dia pinter bahasa Inggris. Wis makat kaji burung Pak Lukman. Alhamdulillah. Niki angger sing pinter bahasa Inggris karo pinter bahasa Arab nang Mekah Madinah ya. Dah kaya Bu Haryani, Haryati niki kayane bahasa Arabe bahasa Inggrisnya pinter mboten nggih? Mboten. Pak Munjilin barang nggih mboten kok nggih? Niki ora usah kuwatir. Ora usah kuwatir teng mriku wong jenengan kok duwe karom, duwe karu, duwe impinan, ora usah bingung-bingung. Jenengan kantun ngatut mawon teng pimpinane teng karome. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken kula terusaken wau gelombang pertama inggih menika Madinahan disit niki meh bae ilang niki bareng ketabrak Rano Karno ilang. Dadi nomor 1 niku wonten ing Madinah niki tujuane niki wonten ing Madinah niki nomor 1 inggih menika salat 40 waktu wong pun dipunaturaken dening Pak Kyai Imamun Akhir. Dadi sembahyang 40 waktu sing nganti aja keri karo ngerbisa takbiratul ihrome Imam Mekah. Angger bisa. Mulane niki wong jamaah teng riko karo teng riki niki beda masyaallah angger teng riko urung azan Pak. Wong niku wis mambak-mambak ora karu-karu. Garin nunggu imam. Mulane kula bedakaken angger teng riko kali teng riki bedane niki angger teng riko sing nunggu jamaah nek teng riki sing nunggu imame.
Umpamanya teng mriki aja Allahu Akbar Allahu Akbar. Ya melayu, tapi orang melayu mau masjid tapi melayu ngarit. Jadi tujuannya teng mriku teng Madinah niku sembahyang 40 waktu. Jaminannya apa Pak niki sembahyang 40 waktu wonten ing Madinah? Nomor siji inggih menika baro atu minan dunu. Dilebur dosa-dosane wong niku sing anggadahi dosa. Niki faedahe wong sembahyang arbangin teng Madinah niku nomor siji kena kanggo nglebur dosane rikala urip nang aring alam dunya. Apa kira-kira wong duwe dosa? Yakin wong akeh dosane cara kula. Terutama niki kula piyambak. Contoh sing gampang-gampang bae. Siki duwe batian upamane nandur wit. Napa niku? Pelem. Poke nang une dhewek tapi godhonge nang une tanggane. Kira-kira makruh mboten? Gawe dosa apa mboten? Nah, niku. Niki jam sing gampang-gampangan. Mulane niki jaminane anggur ana wong gelem mangkat kaji. Madinahan disit tengeriku sholat arbangin 40 waktu tengeriku nganti menangi takbiratul ikhrama imam wong niku baro atu minat dhunub dilebur dosa-dosane wong niku siji nomor lorone baro atu minan nar wong niku dibebasakan saking api neraka niki masya Allah jaminane wong gelem sembahyang 40 waktu nangaring masjid Madinah niki Pak Munjilin ngati-ati benjang eman-eman aja nganti ora mangkat. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken niki teng padha ngantuk jajal niki ditambahi malih anu selawatane. Ayo sing apal apa sampean. Mandan cepet ngono kok iki. Ayo siap. Mengko anggar dipotong gaji aja takon wong anu. Alon banget sih. Ya, ayo. Khairul bariya nazra ilayya. Ayo. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken kula terasaken nembe dugi Masjid Madinah. Lah Masjid Madinah niku sak lebetipun masjid niki wonten makbaroe Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi makbaroe Kanjeng Nabi niki manggone nang jero masjid, Pak. Nang jero masjid, Masjid Madinah. Sinten niku sing disarekaken teng masjid niku? Setunggal inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kaping kalih inggih menika sahabat Abu Bakar. Sing nomor telu inggih menika sahabat Umar. Masya Allah angger kita krungu riwayat sahabat Umar, Pak. Masya Allah. Perlu diceritakaken apa mboten, Pak? Perlu napa mboten, Bu? Sahabat Umar nganti dijejeraken karo makbaroe Kanjeng Nabi sing padahal sahabat Umar biyen age durung dadi wong Islam galake luar biasa, Masya Allah. Ladake niki sing paling ladak niki sahabat Umar. Angger ana wong adan niki diparani nang sahabat Umar. Sapa sing adan niki? Ye, tarik gawa metu. Panteng ila tadi ketok niki nangarin sahabat Umar. Percaya apa mboten jenengan? Ketone mencurigakan temen sih ya orang percaya berarti. Percaya mboten, Pak? Percaya. Jadi sahabat Umar nalikane mbiyen urung dadi wong Islam ladake luar biasa. Angger ana wong adon nang kana nang kedung dadap parani. Sapa sing adon? Mas Duki. Tarik ila tadi ketok tel.
ceritane niki sahabat Abu Umar niki ngetok ilat jumlahe 70 ilat. Ilate wong sing tukang azan. Ini sahabat Umar. Lah ketika tanku masuk Islam niki dadi bentenge Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa sing arep mateni Kanjeng Nabi langkahi bangkene sahabat Umar. Anak ora nang kene. Upamane Gus Mubarok arep dipateni kaya Pak Sultan ki gelem ngadangi nyong pas dipateni gelem apa ora? Kayane yo ora gelem. Gelem ora makan. Niki sahabat Umar masyaallah. Lah ampun kados niku bareng wis iman perang teng pundi-pundi terang perang teng pundi-pundi niki sing nang arep dhewek niki sahabat Umar. Bareng wis mlebu Islam bentengi maring Kanjeng Kanjeng Nabi. Bareng Kanjeng Nabi niki seda. Ngantuk napa dereng? Dereng. Bareng Kanjeng Nabi seda niki sahabat Umar cara wong kene niki gemblung. Edan. Nyekeli golok dawane ora patut-patut mlaku-mlaku. Wis sapa sing wani ngomong Kanjeng Nabi Muhammad seda? Ketok gulune nang aku. Banget cintane karo Gusti Kanjeng Kanjeng Nabi. Sahabat Umar niku. Nganti midur-midur niki masyaallah. Ngolati wong nganti wong, "Ah, Kanjeng Nabi seda, Kanjeng Nabi seda." Krungu sahabat Umar dibuat-buat gulune. Mergo banget cintane karo Gusti Kanjeng Kanjeng Nabi. Nganti kuatir banget mbok Gusti Kanjeng Nabi niki seda. Sedo, wong niku menungsa nggih tetep sedo. Lho akhire aku banget cintane banget imane karo Kanjeng Nabi sehingga pun mateng anggenipun iman niku pecah akhire dijejeraken karo makbarohe Gusti Kanjeng Kanjeng Nabi. Masyaallah niku anggere arep mlebu mengraut to Pak. Masyaallah. Seseke luar biasa. Niki jam pira wis nembe cerita Madinah tok engko bari kewengen. Jam 11 kirang 6 menit. Niki nembe cerita Madinah tok dereng teng Mekah. Terus napa mboten? Terus. Bareng teng riku dipun syariaken wonten ing jejere Gusti Kanjeng Kanjeng Nabi dadi Kanjeng Nabi Muhammad, sahabat Abu Bakar, terus sahabat Umar. Ana sing takon, "Angger sahabat ngali nang endi?" Mas Duke, niki napa niku khilaf mboten dipun tentokaken. Dah, angger Nabi Adam niki disareaken wonten ing India. Angger Siti Hawa disareaken wonten ing Jeddah. Angger ngerti kuburane Nabi Adam jare wong dhuwure 30 meter ya kuburane dawa banget, Mbok. Niki Nabi Adam. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken kula terasaken dadi sak sandingipun makbarohe Gusti Kanjeng Nabi niki wonten sing jenengane Raudhah. Raudhah carane niki pertamanan swarga. Dadi wonten ing napa niku singgo peranti khotbah teng Kanjeng Nabi niki ditulis Pak tulisane karo emas. Hadza mahadur rasul. Hadza mahadur rasul. Dadi carang kene ke podium apa-apa ya. Singgo peranti khotbah apa podium? Podium. Ya mimbar. Mimbare Gusti Kanjeng Nabi iki ditulis tulisane karo emas, tulisane hadza mahadur rasul. Ini adalah tempat khotbahnya Rasulul Rasulullah. Ma bainal mimbari wa baiti raudhatun. Di antara mimbar karo daleme karo makbarohe Kanjeng Nabi niki raudhah jenengane. Dadi sapa wong sing bisa salat nang ari raudhah kuwe nang pertamananen swarga besok insyaallah manggon menangi wonten ing pertamananipun swarga. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Anggere arep mlebu pedempedan. Dadi anggere tengah pengene iki dikancing lawange bareng napa niku jam tiko dibuka wong niku pada melayu pelayon nganti pada kejungkel-jungkel kepengin manggon wonten ing raudhah.
sasampunipun iki pun rampung wonten ing Madinah langsung pindah wonten ing Makkatul Mukarromah. Jadi pindah wonten ing Makkatul Mukarromah niki teng ngriku sing paling penting banget niki teng Mekah. Seniki cerita Mekah panggih. Mekah makin niki Madinah. Nang Mekah niku ana beberapa tempat sing mustajab banget. Nek ora salah niki jumlahe ana 18 nggon. Dadi nang Mekah niku ana tempat sing mustajab arep njaluk apa benang kono dijabahi. Wong kula niki agi kepengin udud mbiyen agi udud tes udud. Sing mau niki makat sing nomor loro sing udude kula dol. Sing pertama niku kula nyuwun tur ya Allah dening kula niki kepengin udud udude entong. Kepriwe carane ya? Dilalah niki ana wong bareng kula bali kula kon mampir. Mampir dhisik ngapa? Disangi ngobrol. Aku siki jan wis ora kepengin banget udud lho. Rasane pilek banget. Karena rokok gisam siapa sampean butuh ngerokok. Yang ene nyugake butuh. Jan niku ndonga elek rumane ya Allah nyong kepengin udud. Niki dijabah Ibu. Donga elek be dijabahi apa maning donga ape. Ya najan apik tapi ini ngger wong lanang ya jan. Ya Allah nyong kepengin bojo maning. Aja kaya kowe. Mbok keteman. Ya karuan iki bae tapi ya melas mbok lah. Para bapak sedaya ingkang kula mulyakaken. Dados wonten ing Mekah niki ana 18 tempat sing teng riku tempat kanggo donga diijabahi nangaring Gusti Gusti Allah. Tapi kula ajeng terangaken sekawan mawon. Mungko anggere terangaken kabeh mundhak dadi kepengin. Umpamane jenengan kepengin apa ya diterangaken nganti 18 undang maning ya kena. Dadi ana tempat-tempat sing mustajabah niki ana 18 tapi ajeng kula terangaken papat mawon. Nomor 1 adalah wonten ing Multazam. Pakai mukhlasine sik kemutan Multazam mboten. Dadi Multazam niku tempat di antarane Khidir Hajar Aswad karo lawang Ka'bah. Hajar Aswad karo lawang Ka'bah kuwi jenengane Multazam. Dadi Hajar Aswad apa kuwi watune ireng? Nek cara kula ora ireng. Njabane ireng tapi jerone soklat. Nek asline biyen, biyen iki. Biyen-biyane niki watune putih, Pak. Tapi karena sering dicucupi nang aring wong sedunia, ana sing dosane cilik. Ana sing dosane gedhe, ana sing dosane sedengan, ana sing dosane pirang-pirang. Suwe-suwe niki watu sing putih malik dadi watune ireng. Mergo tangiku niki dicucupi wong sedunia, ana sing kotor, ana sing bersih, ana sing boten. Lah niki masalah nucup Hajar Aswad. Masya Allah luar biasa. Wong kula biyen kepengin nucup Pak. Kulo piyambak niki ngarepe kulo pas mlebu teng bolongan niki watu ditabrak niki teng burune brung gulune sengkleh niki gara-gara sirahe wis mlebu bolongan mburi niki ana wong gedhe-gedhe padha nubruk brung akhire niki gulune sengkleh. Lah kulo tiru-tiru kulo malung rogo kados niku mlebokaken kulo diumbulaken teng dhuwur per. Lah kula metune mlaku tuk mundhake wong Arab. Nek mboten percaya takon Pak Haji niku. Masyaallah kula bedhe-bedhe. Kula mlaku teng pundhake wong Arab jelang-jelang terus medhu. Saking padhete wong kepengin nutup Hajar Aswad. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken. Dadi nomor 1 niki donga sing mustajab banget niki nomor 1 donga nangaring Multazam. Dadi diantarane Hajar Aswad karo lawange Ka'bah niku jenengane napa niku Multazam. Wong niki lawang Ka'bah niki dihias karo mas kula takon
kam kilo ya haji? Dijawab tuh enggak 250 kilo jere. Dadi masa sing tememplek nang lawang Mekah, lawang Ka'bah niki 2.5 kintal. Kathah napa mboten? Masya Allah. Emas kok ditemplek-templek nang lawang. Nek ora ngandel mangkat ngasuh karo Pak Munjilik. Pak Munjilik. Dadi wong haji niki ana dua faktor, Pak. Dadi anggere wong mampu sugih sawange nganti 5 bau nganti 10 bau ora usah haji sing regane 20 juta ki aja. Berarti ki termasuk kaya-kaya nyek Gusti Allah, Pak. Sugih mblara-mblara haji petrima sing 20 juta antriane nganti 40 tahun. Angger sawange 10 bau sawange 5 bau dol nggo mangkat haji furoda sing hargane 250 juta utawa 350 juta. Duwe kemampuan nang Gusti Allah sawahe ambak dol mawon nggo mangkat aja sing 20 juta. Kenapa ora ya kena tapi ketone ngenyek karo Gusti Allah kok. Diwe rejeki akeh malimpah banget akeh. Teng riko nek bisa haji furoda sing regane 250 utawa 300 nunggune ora kesuwen. Lah ya 20 juta nunggune 40 tahun anggar siki umur 20 tahun kira-kira KO apa ora? KO. Mulane niki umpamane najan wis daftar niki waktune sidawa anggar bisa ya wong sidawa ya umroh disit lah. Anggar bisa ngumroh disit. Memang kula niki jan kepengin banget ngumroh. Bulan aku lu lagi ngumpulakan, bok mengkonangkannya diwainyong, aku gua ngumpulakan, gua ngumroh nengur. Tapi mau niki karo sedulur, kulo mboten ngarep-arep jelas ora lah ngandel bae. Tapi malah bawa nunggu lu makat urung bengaji malah wis diwai disit ya. Lah nih ya, lah ya. Kenang gua sang ngumroh ngasih buka-buka. Allahumma, amin ya robbal alamin. Poro bapak sedo ingkang kulo mulakan, kulo terusakan. Dadi nomor siji niki ndonga sing paling mustajab nek nang Mekah nang aring multazam. Angger bisa nek ora bisa kon mundur sing searah karo multazam. Wong banget tekan wong mubeng jenengan mundur mawon. Angger teng ngriku mawon mesti diteke-teke wong. Mundur mawon teng mburi. Salat sunat rong rekangan bareng tariku langsung ndonga karo Allah apa sing dikarepake. Ya Allah nyong biyen kuli mangkat adol sawah kaya ring pinggir terbis selawe ubin ya Allah mbok ya dibalekaken Gusti sing selawe ubin niku balekaken ya Allah insya Allah niki ketemangan Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah niki najan tempat nggo ndonga niki mustajabah niki ana tata carane wong ndonga ana adabe wong ndonga bagi wong lanang niki anggar ndonga api kepak niku anggar ndonga kon murobak. Ngerti murobak napa mboten? Sila. Dadi anggar wong lanang niki ndonga karo Gusti Allah najan tempate niki mustajab. Niki kulo ndonga kon murobak sila. Kon sila. Sebab adabe wong ndonga karo Gusti Allah sing paling apik nek ndonga kon karo sila. Tapi pangapunten niki mboten kenging diagem nang wong wadon. Ana wong wadon ndonga niki sila ya nuwun sewu lah mbok kelebut orang-orang. Soalnya napa niki wis ana tata carane dhek-dhek anggar wong lanang ndonga kon sila, anggar wong wadon ndonga kon tawaruk. Ngerti tawaruk apa ora, Bu? Bu. Tawaruk ana lungguh iftiros, ana lungguh tawaruk, ana lungguh muroba. Dadi anggar wong wadon kepengin mustajab dongane wis nang tempat sing mustajab adabe niki anggar wong wadon kon tawaruk. Kulin donga karo Gusti Allah niki mboten kenging sila, gole lungguh kon karo tawaruk. Tapi niki mboten kenging diagem wong lanang, masalah apa? Mbok kentange jeblos. Daya diplender suwe kan jeblos. Niki mboten kenging. Dadi anggar wong lanang kon karo sila, anggar wong wadon kon karo tawaruk. Niki adabe.
niki setunggal. Sing paling mustajab nang Mekah ya kowe nang Multazam. Sing nomor loro. Tempat sing mustajabah inggih menika wonten ing makam Ibrahim. Nuwun sewu niku Pak Munzilin karo Bu Haryati ngesuk niki ndongak nang aring makam Ibrahim. Jadi makam Ibrahim niku tempat sing ana watune sing ditutupi ana tepake. Napa niki samparane Nabi Ibrahim ana watu tapi ana tepake sikil. Ana jempole, ana drijine, ana papane. Lah niku kenang apa kok nang kono ditutupi wong niku wis dihiasi karo emas. Apa-apa teng Mekah niki emas, Bu. Wong tuku kalung, arep tuku kalung teng Mekah niki jan dadak meteri kok. Kula nate niki dolan-dolan mlaku-mlaku teng pinggir toko niku. Haj-haj tali, haj tali. Ngene-ngene. Kon tuku apa? Kalung. Loh, bareng niku terus diulur. Bareng diulur gari di meteri. Jenengan tuku pirang senti? Ayo kowe. Tari ketune mboten nonton, Mbok. Nek teng Mekah masyaallah. Nek teng Mekah niki modele bagus iki. Wong kula nate ndeleng teng ngriku. Wong cukur kula nglongo kula bopong arep dicukur kula kipatahon kula mlayu kok. Luar cukur ora kok nang kono ujar ing kanan nglongo-nglongo ki mbok karep cukur. Dadi anggar tuku emas bagi wong watu niki Bu Haryati ngasuk nang kana tuku emas ya arep ngarap pirang senti lah. Wong gari anu mawon wis menten senti. Lah niku bisane ditutupi. Ditutupi tempat niki sing teng makam Ibrahim kuwatire mbok teng ngriku emase dipetili nang wong sing mangkat kaji. Mulane ditutupi. Apa teng ngrika wonten maling? Wonten, Pak. Maling ana nang areng Mekah. Wong kula nate jemuan niki ana wong mencolot-mencolot kan jero jopan mlayu metu menjabak. Hadzalisun, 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 hadzalisun. Lisun apa, Pak? Maling. Hadzalisun, hadzalisun, mencolot-mencolot kono. Arep metu. Wis kewenangan kuwi nang kono nyopet utawa nyolong teng Mekah teng Masjidil Haram gitu. Tapi aneh lho, teng Masjidil Haram kula nate niki serandal kula keliru. Mangkat jamangan serandal kula ijo, mandan semut coklat putih bareng Bali ya ijo tapi ora putih. Kula nggo kula dugi maktab mriyang langsung total. Niki masyaallah. Ora kena nggo glawikan teng mriku. Tapi kok kenapa maling nang kono sing nyopet jan ora mati dadakan kok. Pun dugi nomor kaping kalih inggih menika pun salat sunat inggih menika wonten ing makam Ibrahim. Nek ora bisa pun searah mundur mengguri men aja ketabrak-tabrak. Wow. Lah teniku umpamane kok ajeng lakone tawaf kon jenengan terutama ning Bu Haryati karo Pak Munjilin ora bisa dongane aja kuwatir. Ora usah kuwatir jare wong haji paling gampang kan ibadah haji. Paling sing kepenak nek cara kula ibadah haji wis seneng wis kepenak dijamin pemerintah. Teng rika nika napa? Soale napa? Ngibadah haji niki ngibadah fi'liyah, ngibadah sing fisik. Dadi umpamane ora bisa ndonga, nggih hajine tetep sah. Umpamane Pak Munjirin ora bisa ndonga, umpama ngatut mawon ora ndonga sah tetep hajine. Tetep sah. Ulane nek wong arep lunga haji ora usah stres-stres nyung apal aku ndonga semene ora apal. Dongane wong tawaf putaran pertama ora apal, kedua ora apal, ketiga ora apal, mumet. Soale niki kenging, soale napa? Ngibadah haji, ngibadah fi'liyah, ngibadah fisik, mboten ngibadah kauliyah niki mboten. Dadi umpama ora bisa ndonga ngetutaken kiyaine mawon, insyaallah niki tetep sah. Muka-muka niki sing haji ne mabrur. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Soale napa niki nate wonten wong tawaf niki ora ngerti dongane. Mubeng mawon niki sing dionekaken apa? Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim. Sing padahal niki subhanallah
walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Orang donga kados niku mungkur dongane ya Karim. Ya Karim, ya Karim, ya Karim. Nganti mubeng-mubeng dongane ya Karim tok. Niki ana wong sinira kaget. Kanjeng Nabi nika ana wong tawaf kok dongane ya Karim, ya Karim. Dongane ya Karim tok ndi wonge? Jarang kene nek kae jajal tilike. Teng Kanjeng Nabi ini ditutaken. Sing arep ya Karim, Kanjeng Nabi, ya Karim. Ya Karim, ya Karim. Lah niku bar ditirokaken ya Karim, ya Karim. Wong ngene iku nyelinguk mburi. Bareng nyelinguk mburi niku terus dikeplak niku Kanjeng Nabi. Niku wonten sing jan wani banget ngeplak maring Kanjeng Nabi. Mung ditirokaken mone ya Karim ya. Nyelinguk mburi ditirokaken ya Karim dikeplak plek. Bareng wis dikeplak takon. Jenengan kok deneng guli ya Karim, ya Karim ndongane sen kepripun? Kulo kepengin banget ketemu karo ya Karim kekasih Gusti Allah inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih nuwun sewu nek nggih kula niki Kanjeng Nabi Muhammad. Lho niku wong sing ngeplak ngrangkul maring Kanjeng Kanjeng Nabi. Bareng istirangkul Kanjeng Nabi malah dawuh, "Awwalu man tadkhulul jannah hadzal rajul." Wong sing mlebung swarga disi dhewek wong sing nyekep aku. Inggih menika wong sing guli tawaf ora ngerti dongane mung muni ya Karim ya Karim. Angel apa mboten, Pak? Angel apa mboten? Pena. Iki ya Karim cuk nek mun cukup. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken. Esih loro maning perlu diaturaken mboten iki? Unjul 13 menit. Sing nomor telu tempat sing mustajabah niki wonten ing Khidir Ismail. Wonten ing Khidir Ismail. Dadi Khidir Ismail niku tempat sing kanggo lendean nalikane kunjeng Gusti Kanjeng Nabi niki ditinggal garwane. Rikala garwane Kanjeng Nabi seda, Siti Khadijah niki kan nangis. Dah Kanjeng Nabi gule nangis niki lendeh-lendeh nangaring Ka'bah, nangaring Khidir Ismail. Sing akhire Kanjeng Nabi diangkat Isra Mi'raj. Pertama Kanjeng Nabi lagi mubun lagi nangis lendean nangaring Khidir Ismail. Angger jenengan gelem donga nangaring Khidir Ismail, dongane iki mustajab. Mustajab. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken niki katone wis padha mlinder lagu pepeling bisa ora? Hah? Sakit mboten? Monggo lagu pepeling. Aku tek nginum tapi ora bisa buka kilang kamu gelem bukakaken kok. Yeah.
pun moga-moga niki Bu Haryati kalian Bapak Munjilin anggene pun nindakaken haji moga-moga sepindah dipun paring sehat wal afiat dipun paring ana sing saged melaksanakan ibadah rukune wajib lan sunate sehingga kondur niki mbekta haji sing mabrur lan mabruroh. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken. Soalen apa Pak? Niki wong bali kaji kang Mekah mengumah. Niki diiring-iring malaikat Mekah bali mengumah niki 50.000 malaikat. Dadi sing iring-iring wong haji bali kang Mekah tekan ngumah niki sing iring malaikat 50.000 malaikat. Akeh apa mboten Pak? 50.000 malaikat. Bareng duki teng griya niki niki malaikat sing 50.000 niki ngamini wong sing bene bali asal urung mlebu mengaring umah. Dadi wong niku bali kaji niki kon aja gimi-gimi mlebu umah mergo malaikat sing ngetutaken bali niki 50.000 malaikat padha ngamini dongane wong sing bene bali kaji. Lah bareng pun kados niku mulane niki dianjuraken anggere nembe bali saka Mekah saka haji niki kon aja gini-gini rumah kon sujud syukur disit niki Pak Muslih. Nah sukon sujud syukur disit apa nang musolane Pak Imam apa teng batur mriki kon sembahyang sunat sujud syukur niat ingsun salat sujud syukur Allahu Akbar terus sujud sajadah wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu ila akhirih. Lah niku ndonga ya Allah moga-moga niki wong sing pada gelem tilik teng kula niki pada ketularan pada mangkat kaji kabeh Allahumma amin. Lah niki anggar kepengin guli mangkat kaji cepet niki ceritane niki kon nulis jenengane di sukna nang ari Jabal Rohmah mengko ditindih watu. Nulis jenenge mone Pak Kadusutam umpamane ditulis tek. Tang riko disukna nang aring dhuwur watu nang gunung Jabal Rohmah kan gunung ditindih watu tang riko tulisane jenengan. Akhire dilalaeh niki gampang dipanggile sing padahal arep suwe dadi sedhela. Allahumma lah malaikat sing ngetutaken bali 50.000 malaikat sing 20.000 ki bali Pak. Sing 20.000 bali mergane apa arep mlebu omah nang jero omah ana gambare porno ngerti porno ora ya ana gambare wong sing cawetan tok lah nang omah niki malaikat sing 20.000 ora gelem mlebu isin bali maning mengaring Mekah lah sing 20.000 niki melu mlebu sing 20.000 Bu, ngantuk napa dereng? Dadi anggere wong haji niki bene bali ditutaken malaikat sing 20.000 bali, sing 20.000 melu mlebu. Let sedina anggere sedina sing 5.000 bali. Ngesuk sedina maning sing 5.000 bali. Let sedina maning sing 5.000 bali. Nganti genep 5 dina. Malaikat sing tengriku ngetutaken entong. Mulane niki kadang-kadang hajine wis mulai ora mabrur. Dah kamangka anggere wong lunga kaji niki jan sangat ditunggu-tunggu teng masyarakat dongane. Wong kula niki gimbene bali kaji Pak. Masyaallah. Teko mongaken mbok ora patut. Diomongaken mboten. Diomongaken. Kula nembe bali kaji jere dongane mandi banget. Ana wong niki duwe bojo akeh purik. Akeh purik dadalke njaluk donga mrene Kyai Mas Duki. Untuk-untuk teng mriko. Lho bareng turu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waran terus matur, apa kepentingane? Aduh kados iki Pak Haji Anyar. Pak Haji Anyar kuwi nyebut kula duwe bojo, kok bojo kula ge purik. Kepripun lah ben bisa akur maning.
kulo bingung nyong mangkat kaji ora diwarai ilmu hikmah padahal tang riko angger Gus Barok iki dadi penggaweane iki Gus Barok. Lah kulo niki bingung ya Allah kepriwe ya. Kulo dilalek kok nalare metu dek. Nggih, sampean tek perintah nyong gelem. Barange wong wadon ana sing digawang eneh jajal, gawang eneh. Temenan digawangno dibuntel koran. Barang tak buka apa? Kotang BH, Pak. Kotang BH. Lah kulo bingung arti dongane apa? Kulo megemuk pancen kados niku. Behane, behane kan jarnya apa nasi? Lewadai, aku dah mukmuk pan di kapak kan si kaya gila lah. Ujar-ujarnya mandi banget tu ngan nasi. Ulum betul habis pikir ah, aku tahu mondok nian. Si kita tulis mandi ya karepmu, ora mandi ya karepmu. Ping teluk mandi ya karepmu, ora mandi ya karepmu. Wis tak buntel maning, gawa balik. Ngana gabali? Loh, wana wis digawa bali. Mriku mali, Pak. Ora kepung denengene maning ana apa ya lah. Bareng pun kados niku kematu alhamdulillah Pak Haji. Kula kula njaluk lantarengane bojo kula manuti luar biasa. Ora ketang nyung arep turu ditawani disit. Wong kene cok kan tawa apa ora? Lah niki kula pesen maring ibu-ibu, Bu. Jadi jenengan aja gimi-gimi sare nek bapake urung turu. Jenengan aja gimi-gimi turu nek bapake urung turu. Jadi jenengan tawa disit ngeresakaken apa mboten, Pak? Boro-boro. Kowe bojone Rika, Mbok. Lah ampun. Bareng pun kados niku mung tek tulis mandi ya karepmu ora mandi ya karepmu kok tekan ngontuk-ngontuk bareng pun matur kok ngrogo sak iki ya. Niki kula mboten paring napa-napa Pak Haji nggih niki kangge caos bebungalah gandeng kula niki bojo kula manute luar biasa kula tekotok mboten purun tapi wong kula niki nganggo klambi niki jas sing ana sake gedhe. Kulo odo-odo takon kodon kok diselupakan ngene. Kulo mboten tampani kok akhirnya diselupakan mengaring sak. Bareng kulo buka mandi ya karmu, ora mandi ya karmu tek buka 250. Niki Pak, tulisan mandi ya karmu, ora mandi ya karmu. Niki modele kaji anyar. Tapi aja kaji sing menganang-anang kulo tak nate diceritani. Anak kaji Bali, anu melu rombongan tahlilan, kon ngimami, kon dongani orang tayang, ngasuk orang mangkat, pleng, kau terus wedi, bok nang kono kon dongani, iku ampun atas niku lah, buat nopo-nopo, bismillah tok mawon, insya Allah nek kaji nek mabrur, nek ditampan nang Gusti Allah, Allahumma, amin. Pun malaikat wis pada balik kabeh, gari wong sing donga kaji, ngerasa kaji nek mabrur apa orang nek gari anak tengerane Pak. Jadi bisa ngering esuk niki Bu Haryati karo Pak Munjirin hajine mabrur karo ra jenengan bisa nitani. Jadi tinggal dikaken niki tanda-tanda wong haji mabrur napa pan. Nomor 1 ayar ja akhlakuhu ka akhlakin nabi. Nomor 1 tanda-tandane wong sing hajine mabrur bisa niru maring akhlake Gusti Kanjeng Nabi. Jadi bisa merubah sikap sing maune ndlodor. Ngerti ndlodor ora? Ndlodor, ana wong kan gelem ndlodor. Mbloak. Mbloak. Nek mlaku-mlaku niki katoke mung sempakan tok lah ngono ana. Nek teng gonen kula teng ngriki ya ora ana mbok. Niki angger wis bali kaji niki kon dirubah. Nek pasar kon ketuan. Maring Jumatan apa maning ya lu langsung masuk ligak-ligane lah. Mengaring sawah ya aja plono sentos lah. Anak neka kedus sing cilik ditemplekaken ya kena ora apa-apa. Niki tanda-tanda kule haji hajine mabrur. Dadi akhlakuhu ka akhlakin nabi. Nek kon bisa niru maring akhlake kanjeng nabi wis mesti ora bisa. Soale apa?
Nabi niki digawe saka nur. Dadi Kanjeng Nabi digawe nang Gusti Allah niki saka nure Gusti Allah dadi mencara. Angger Nabi Adam digawe saka tin, saka ndut. Angger kula kali sampean jere critane digawe saka belet tapi campur telepon. Mulane kadang-kadang ana wong esih gelem pada nglomboni wong. Esih gelem kadang-kadang minteri wong. Ana apa ora? Ya masalahnya apa? Wong niku anger wong bangsane dhewek niki digawe saka belet tapi belet teh campur telepon. Ya maklum lah. Ndlodor ge. Nguyuh ben kono digawe nanggili lho ana tulisan HUT RI yang kesekian. Uyuh. Ki bocang kene apa sing ndlodor? Nang ngarep apa nang mburi? Nang dhuwur apa nang ngisor? Nang dhuwur. Oh, wingi-wingi besi ana HUT RI yang kesekian. Uyuh nang ngene. Pun iki tanda-tanda wong hajine mabru. Bareng malaikat wis bali kabeh sing nomor loro ayas huma fi umurid dunya. Dadi nomor loro niku kon aja banget-banget guli dadi wong nyambut gawe. Kon aja banget-banget maring perkara dunya. Angger wong kon ninggalaken dunya ya mesti ora bisa, tapi kon aja banget banget wis dadi kaji jam tengah 6 asih minggiri urung bali mangkat bar bedu. Kan ditengeri wong. Lah niki hajine mabrur karo ora kuwi nang kono. Anggere ibu ki tandur wis nunggah kaji, bole nang nganti rep ora sembayang asar, titene hajine mabrur napa mboten? Mboten mabrur. Niku bisa ngrobah wis dadi kaji, Bu, ibu kaji, Bu, bapak kaji niki kira-kira nek wektune wis pancen sore ya bali lah. Bali. Wong kulo-kulo piyambak mawon iki nggih nek lunga won kulo ngeler. Ngeler baline kesoren. Padahal wis sembahyang asar teng mriko kaedeleng Pak Kaji wayahe mene bali. Ana sing wani ngomong kaya ngono iku. Padahal ngapa nyung wis sembahyang asar mau nang aring eleran. Niki. Niki jan sangat-sangat dicontoh dening masyarakat sing wis kaji. Lah sing nomor 3 siji maning Pak nggih. Tengah 12. Sing nomor 3 ki kon nyawang awake dhewek karo nyawang batire esih apik awake batire. Artine wis dadi kaji ki kudune aja mung disanjung tok, umpama ora disebut kaji jengkel. Ana apa ora? Ora lah. Jagung ora disogna ngarep ya. Jengkel. Dumeh wis haji. Niki mboten pareng. Dadi kon nyawang awakku karo nyawang awake batire esih luwih apik awake. Mulane kon aja madha-madha batire. Wah kaya-kaya ngge ora tu jamangan-jamangan nang mburi bae. Sing penting niki gelem mangkat jamangan. Dadi istilahe artine niki kon aja nemen-nemen madane wong. Lain apa niki urung tentu awake dhewek. Dadi sing nomor 3 niku tanda-tandane wong hajine mabrur ndeleng batire niki luwih apik dibanding maring awake dhewek. Wong kula niki mpun kaji pindho Pak kula nuwun sewune. Kula ora nganggo kupluk putih kula wani lah. Ora apa-apa men diomong batire yang mentah nyungkup pada baik. Para bapak saha para ibu ingkang kula mulyakaken. Meh raino sumebang nyang aruno kadilir netro neng anggoropuh sabda neng kukilo ringgani koro sekatar oh
kini tunga niku lir wuseng wini poncok merangun meringkal canejo Ora Bapak sapa Ibu ingkang kula mulyakaken cara wong suluke niki wis gagat esuk niki ya pantese wong ngaji niki rampung. Mila kula tetakon niki rukun sing ditindakaken dening Bu Haryati kalian Pak Munjirin rukun sing nomor pinten Pak? Pinten Bu? Gangsa. Lah kula contohaken padone gunungan neng wayang niki padone ana pira? Pinten Mbok, Bu? Padone gunung wayang niki ana pira? Gangsa. Dadi padha ngerti kaitaken karo rukun Islam. Syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Gunungan dhuwur dhewek siji, pinggir kidul siji, lor siji, ngisor siji, ngisor siji. Padone niki ana lima berarti padha karo rukune Islam. Wong tawaf nang aring Mekah ngubengi Ka'bah niki golek mubeng ping pinten? Ping pit? Ping pitu. Gunung niki gunungan angger wayang niki karo pelabu. Nguweraken kados niki jumlahe golek mubengaken ugi ping pitu. Wayang niki nulat maring agama Islam. Niru maring tawafe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi niki nek teng desa-desa kan pada tiru angger ana wong dhewe bocah dhewe bayi angger dijenengi niki diubengaken. Nggih napa nggih? Nggih. Diubengaken lho teng riko nulat maring mbahe Kanjeng Nabi. Abdul Muthalib niki bareng Kanjeng Nabi lahir direok digawa mubeng maring Ka'bah gole mubeng ping pitu. Niki padha karo gunungan sing diubengaken nangaring dalang pingpitu. Kula kinten saking kawula, muga-muga tindakipun Bu Haryati kalian Pak Munjirin dipun paringi slamet marang dunya akhirat sehingga menggondol haji mabrur lan mabruroh. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Terasipun inggih menika doa kula serahkan dumateng Bapak Kiai Mukhlasin, monggo kapurih donga. Kawula akhiri. Oh nggih, Pak Zaini nggih. Nggih, Pak Kiai Zaini, Pak Haji Zaini. Kawula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridha ila babi sahbati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina wa maulana sultanul auliya isyaatul qadir jilani kata al fatiha. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kalimatul haqqun wa laha nahya wa lana mustaqim. Allahumma salli ala dina habibina wa safiqina wa turina wa lana Muhammad aidal awalin wal akhir salli wa sallim wa tawallahu tabaraka wa ta'ala habib rasulil ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan kafiyun majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi kadali wa karim sultanik. Allahumma afir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa zuba abaina wa umina wa akhina wa akhdina jadi wa jadina wa ladina wa ustadina mu'alimina. Anu wa jami sahibul hajar Bapak Munirun Ibu Haryati. Allahumma afir lahuma. Allahumma afir lahuma.
huma aloma fila huma aloma kajana kajama pruron masajana kuron majamba buron majana jamba kubur Allahumma inna as'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan min jasadina wa tatafi'an minna wa barakata wa zikina wa tabatan qoblan matina wa rahmatan indal matina Allahumma khamzatil matina wa indal kisabina Rabbana la tuzih kulubana Pada hadiatana wa habillana wa biladunga rahmah inna ngatal wahab Rabbana atina fi dunia khasanah wa bil ardi khasanah Wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar Adina aljannata ma baror yang aju ya ghafar ya rabbal alamin Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin Alhamdulillahi min suratil fatiha A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.